Nggih nek mriki tempe kemul, nek ngene kula besengek. Nggih nek mriki tempene gedhi-gedhi, nek kula ireng. Nggih. Tempe mrika lho. Heeh. Besengeke. Heeh. Ireng-ireng nika nek nggen kula. Nek nggonamu. Nggih. Ayo karang ya wis wong Kulon Progo iki ireng-ireng kok. Besengek lho, Pak. Lah ya besengek aku ya ngomongke besengek. Nggih sing jenengan dahar nika lho. Ning kae kok kaya ana putih-putihe sithik to kae. Nika jenenge kanil. Kanil ki apa? Kanil niku saking santen. Oh, kelapa. Nggih. Dipiur-piurke nang kono kuwi. Mboten dipiur-piurke, le masak niku kangge santen terus kan nek umop terus dados kanil niku. Oh, ayo kok ana putih-putihe. Iya, tempene ireng kok ana putih-putihe. Tak kira nek sabun. Loh, Kowe anggere anarkis tak ajar kowe. Omong durung ampleng. ha niku sing marai gurih nggih niku. Heeh, pancen bener. Ya enak tenan gak ya. Kok sabun, kulino mangan sabun apa piye? Lho, rak kurang ajar to kowe. Lagi iki lho ana sinden ngonekke dalang mangan sabun. Iya. Lah wong tempe kok dikei sabun iki nek Tak kira ki ora nyata to. ya lumrahe kok ya mosok sabun, nek mumpluk cangkeme. Ya ora apa-apa. Iya. Mengkari nyentor banyu. Heeh. Ya nembang Tit. Ya. Nang dite 50 ya. Monggo saiki langgam ki 100. Lho. Kok ngarani ora? Mboten ring namung guyon. Ya. Ya engko Mbak Tatin jumeneng Mbak Tatin. Ya sindenku sing jumbo iki no. Ya. Lemune ra jamak-jamak iki wis. Tak kon nyuda ya wis ora iso ya. Alon. Nah. Niki mboten dhuwur. Hah? Mboten dhuwur. Ora pati dhuwur le jeglong. Iya. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ya iki saka ngendi, Mak? Kulon Progo. Saka Kulon Progo. Ya, dusune Gembongan. Nggih, saking Gembongan Sukarno, Sentolo Kulon Progo. Wah, Gembongan Sukarno, Sentolo Kulon Progo. Nggih. Pernah ngendi? Pinggir kali Progo persis nyabrang ka Kulon Progo. Kulon kali wis omahe Tatin. Oh, iya to. Heeh. Nggih nek saking Kretek nika nggih 6 kilometer. 6 kilo wis ora adoh kanggone wong mlaku wis ora adoh dadi. Napa mboten? Ora, 6 kilo iki cedhak. Ya. 6 kilo iki nek tok nggo mlayu awakmu wis ramping kok wisan. Napa nggih? Heeh. Niki iki mboten lemu nggih. Kok ngono kok ora lemu mbok ditontonke Pyai Wono Kasihan semene. Kok ngono kok ora lemu ki njur sing kuru kaya ngapa tak takon aku. Kuwi iki wis kekebaan gajih kuwi. Pundi ta mboten gajah kok. Mengo madhep rene. Madhep mriki. Gegermu ki wis mlentrung kabeh ngono kok. Pundi ta? Kuwi gegermu kuwi Niki mboten mlentrung. kaya tukul ngarep mburi. Karep. Maksudnya? Ayo kaya wis daginge iki tukul ngono lho. Iya. Mulane disuda. Lah kowe iki nek mayang nek ndi-ndi mandhek warung tuku panganan, mandhek warung tuku panganan. Nggih niki mau mboten mandek e. Nah ya kok ora mandhek mau ya tuku geblek barang. Iya. Oh jenengan mboten turun to, Pak? Ora seneng aku. Lah napa? Ora doyan. Oh enak lho geblek Kulon Progo niku. Geblek Kulon Progo ora doyan aku. Ya enak geblek tempe kemul. Heh? Oh, khas mriki nggih, tempe kemul Tempe nggih. kemul iki nang kene. Mau teko dek langsung anget-anget tempe kemul. Tempe kok dadak dikemuli. Ha iya. Maksudnya tempe Rasa dikemuli wis anget kok rumah saku. Iya. Iya ya, Mak. mongko tempene gedhi nggih. Oh, tonjol. Persagi ngono kae terus pinggire ana glepunge ngono kae ana sledrine. Nek lagi panas dicokot jan temonjo tenan. Napa isine napa? Hah? Pocai. Apa? Pocai iki napa? Kocak embuh. Takono sing do ngendikan kae. Kayak sledri. Oh, kocai. Bentuke kae napa? Oh, suket. Suket. Oh, berarti ade mau mung disuguh suket ya. Pocai. Berarti mung dipethikke nang lapangan iki mau.
Iya, ya ora apa-apa. Jarene nggih lho, Pak. Edan. Ning ra apa-apa Tin, karang kabeh iki mawa desa mawa acara, negara mawa tata. Kadang kala ciri khas desa iki dhewe-dhewe. Kowe ngerti Gunung Kidul Wonosari kaya ngono kae ora ming suket, walang kuwi dipangan. Iya. Nggih, walang uler kuwi do dipangan. Dadi ya asine awak dhewe iki asine do gragas-gragas. Iya. Kowe gelem apa remukan lemut? Pundi? Iki kebuangan iki lho. Bar tak semprot mudar kabeh. Niku lemut napa-napa to jane nggih? Lemut nek ning lapangan wong bentuke lemut kok lho. Iya. Nggih nek mriki tempe kemul, nek ngene kula besengek. Nggih nek mriki tempene gedhi-gedhi, nek kula ireng. Nggih. Tempe mrika lho. Heeh. Besengeke. Heeh. Ireng-ireng nika nek ngen kula. Nek nggonamu? Nggih. Ayo karang ya wis wong Kulon Progo iki ireng-ireng kok. Besengek lho, Pak. Lah ya besengek, aku ya ngomongke besengek. Nggih sing jenengan dahar nika lho. Ning kae kok kaya ana putih-putihe sithik to kae. Nika jenenge kanil. Kanil ki apa? Kanil niku saking santen. Oh, kelapa. Nggih. Dipiur-piurke nang kono kuwi. Mboten dipiur-piurke, le masak niku kangge santen terus kan nek umop terus dados kanil niku. Oh, ayo kok ana putih-putihe. Iya, tempene ireng kok ana putih-putihe. Tak kira nek sabun. Lho, kowe anggere anarkis tak ajar kowe. Omong durung ngampleng. Ha niku sing marai gurih nggih niku. Heeh, pancen bener. Ya enak tenan gak ya. Kok sabun, kulino mangan sabun apa piye? Lho, ora kurang ajar to kowe. Lagi iki lho ana sinden ngonekke dalang mangan sabun. Iya. Lah wong tempe kok dikei sabun iki nek Tak kira ki ora nyata to. Ya lumrahe kok ya mosok sabun, tenan mumpluk cangkeme. Ya ora apa-apa. Iya. Mengkari nyentor banyu. Ya nembang Tit. Napa? Sakarmu. Sakarep kula. Aku kang sing iki. Nih? Napa, Pak? Aku le wegah omongan karo kowe iki ya kuwi lho. Lah napa? Kene le ngarang omongan ki tenanan kowe iki ayu ning rada budhek. Kula mboten budhek lho, Pak. Lah wong nyatane aku omong ngene iki kowe ora krungu muni, ngono. Sinden kok syaratane, Lah nek jenengan jelas nggih kula krungu. Jelas wae omong kowe kuwi sing ora krungu kok. Lah nggih mengke. Awang iki kok ya. Ngandel ta. Omong apa jal? Aku omong muni iki ana pamundutan ngono kok. Oh, pamundutan napa? Ya langgam, sakarmu iki ana sing nyuwun langgam, ana sing nyuwun kono, nyuwun Banyuwangen. Terserah kowe arep nembang sing endi. Banyuwangene mengke Mane kan. kes iki. Ngandel. Napa, Pak? Gatekke to. Nggih. Kowe iki mbok sok kupinge dipresake Tin. Kok dipresak? Isin aku suwe-suwe nek ayu-ayu kok hahe. Lah nek jenengan iki sing ngomong sing wong nganggo mic barang kok ya ora jelas. Tatin. Kula, Pak. Kowe mau rene karo sapa? Kalih kanca-kanca. Teko jam pira? Jam 5 Numpak apa? numpak mobil. Oh iki? Ora krungu mulane tenan aku tau jagongan karo kowe. Kowe kelingan ora udan-udan kae poso-poso jagongan wong loro. Anu pas buka puasa kae. Nggih. Mburimu disumeti mercon gede banget. Duwer aku jingkat tok kowe mercon sakniki ming mak plik ngenten nggih, Pak. Ameng cilik ya mak plik ya. Gede kowe iki mergo kowe budhek kuwi. Lah kok ora nek gede. Iya kok ngeyel ora. Ayo dites ye Tatin, baleni. Baleni Tatin. Kula, Pak. Kowe karo sapa rene? Kalih kanca-kanca. Jam pira? Jam 5. Transite nendi? Ten mburi niku? Wis kamu urung? Wis apa? Wis mangan urung. Oh, wis mangan. Dereng. Budhek ning no. Kok budhek? Ora wangsulan terus ming ngono ki ra ya. Lah mboten jelas ming wis. Ya ora wae. Jasal jenengan nggih kula tes nek ngono ki. Oh silakan oke. Ono ya tetep budhek kok. Kuwi. Jajal apa piye? Wis- Pak Sina. Ngapa? Pak mriki jam pinten? Jam 5 Kalih sinten? karo sopir. Transite ten pundi? Ning omah tingkat Pun maem. wis Lah. karo kanca-kanca ning kono. Lah. Wah ya kabeh ya skor kemaem pro panitia. Lah. Ayo kaku, piyaga,
Terus tukang son kabeh do maem kabeh. Kupinge lancang nek kuwi. Kok kupinge lancang? Lah kula wae omongan ra jelas kok iso jawab. Ah salahe kowe kok omong kok ora jelas. Sing penting aku ora iso jawab. Berartine kowe sing lancang. Omong ngomong kok ngono ya tak wangsuli terus gak. Nek kula ya ora cetha ya, ha? Ngono. Ya ora. Kok kuwi mau kok lancang ngomong terus. Dasare ya kowe kuwi sing lambe lancang kuwi. Iya. Kuping lancang karo lambe lancang. Dadine lancang-lancang. Iya. Apa niki ya? Langgam apa Banyuwangen? Banyuwangene mengke turene napa sakniki? Siap, terserah kowe marek apa. Sakniki napa mengke Banyuwangene, Pak, Bu? Sakniki? Oh, nggih. Nggih. Kangge bawa mboten? Oh, penonton mriki nggih demenake nggih, Pak. Nenggah nggih, nggih. Ha iya. Ya ora apa-apa wong iki ya sing bayari ya penonton kabeh kuwi para lenggah kuwi do. Niki do urunan apa? Ha iya kok rumangsamu. Kok dadak takon iki ngapa to kowe? Lah orang tak kira ming delok tok ngono lho. Oh ya ora kok ya iki warga Wanakasian iki desa Wanakasian do urunan nglumpukke dhuwit ngundang awake dhewe iki. Mula ya dituruti sak bisane. Urunan selama 2 tahun. Heeh. Saya mlumpuk akeh nggih. Ya lumayan. Niku wonten mboten? Ora sik. Kowe kok terus tekan mlumpuk akeh iki endinge aku hafal. Napa? Mlumpuk akeh engko tekane ming teko aku. Kok tekan kula ming sementen ngono kuwi. Lah nggih biasane wonten niku cok tak tanjihke panitia dalange pira ngono. Lho, kok kowe sinden kok pengen nyo. Ki mau sing nyuwun apa? Banyuwangen mau nyo. Nyo tampanono nyo. Lho, aku ndak dikira pelit. Pinten niku? 100. Oh nggih, siap. Ah, engko tuku geblek nggo guru ki kowe iso. Iya. Nggih tuku tempe kemul wae enak. Heeh, wis engko ndak cangkeme cerewet nek aku pelit. Iya. Lah nggih pelit mboten? Oh, ora kok ya. Ah, ndek wingi nika ya pelit kok le. Dek wingi ning ngapa? Nek terkenale napa nek mriki? Hah? Gule kobis. Gule kobis ngapa to? Jenengan niku lho wingi pas kula latihan. Latihan apa? Tengen jenengan. Nang nggon aku latihan ngapa? Disuguh gule ning ternyata ra ono iwake mung gule kobis tok. Hehe. Wah, ajar lho kowe. Karo dalang kok ngono. Oh, jak amung kok. Ngono sisan. Dijak amung madhep rono lho wong ngene-ngene. Aku gak kowe iki mirang-mirangke kok ya. Lah mirangke ngapa? Nyatane ya ngono kok. Sing muni golek kobis apa? Kula. Kowe iki mergo le njupuk kari dhewe iwake wis entek. Ming kari kobis. Lah ya sing penting kula ya kok Aku ora wis omong to Tin gek njupuk maem kono engko gek bar maem latihan meneh. Mengke mak gampil mengke kaya wong kemayu kae. Bareng njupuk kari kobis terus tok sebar-sebarke golek kobis dengkulmu mlocot kuwi. Aku nek ming tuku iwak nggo makan iku kowe jek kuat e padahal. Lah wingi ra ono tenan lho nganti gobyos le goleki iwake nang endi to. Kowe kok ngongso cetha ora ono kok tak goleki. Ya. Pokoke ra isin goleki nang gone endi wae ora isin. Ya mbok menawa kowe etok siji apa loro kan lumayan bat iki dalang kondang kok ora ono iwake iki karepe kepiye to iki. Kowe setan. Mane ngono dikeki iwak. Kalau Tin kaya iwak pitik jebule meng gemak dijembeng. Gemak dijembeng piye? Lah meng pitik cilik ra kaya ngapusi ya bener Pak, ngapusi kuwi dalange tukang ngapusi. Seksine wong akeh iki. Aku nek ra nganggo seksi penabuh iki nyatane semene iki ora ana sing protes. Sinden ya ora ana sing protes. Pitikne ora wani. Nyatane ya ora tau ana sing nganu takon karo aku, Pak, nek latihan mbok ngagem iwak. Sing wingi deloken. Napa? Nah, tak tebaske blumbang siji tak tebas. Tak nggo makani kowe kuwi. Napa? Kok muni golek kobis. Anu to, iwak nila sing gari ndastoke to. Piye? Ra piye. Lah ya aku mesti komanan ndak. Sesuk awan tak ijak-ijak. Lah ngapa? Aku terus gah. Iya, ayo wong kon njukuk dhisik, ayo dikrokoti wiyaga. Wiyagane ra duga-duga. Wiyaga ki nek njupuk lawu nek latihan ki iwake nang ngisor.
Terus iring, iwak lagi sego dadi ra ketara engko njukuk neh. Dadi sak wiyaga iwake papat. Ayo entek kok. mula kok aku meng kemana ndas. Ndas yo doyan kok. Lah ya anane. Ayo. Wis lawe gule kobes. Garindas. Men menengke wae. Iya. Sinden iki anggere iso ngece dalang ngono kuwi wis deloken to ra. Napa? Raine gampang keriput. Iya. Masa? Deloken wae kok. Ya ora jenise ya. Kepleh-kepleh. Kapleh kaya kok ngunekke gemak dijembeng barang. Aku dijembeng ora? Gemake lho. Lah wingi sapa yang jembeng? Ayo baku. Mbok ra ae mbok Pak ngono lho. Pak. Aku ki sing bayar kowe lho. Pak. Kowe tak jak ndene tak jak. Pak. Wis cerewet. Lah piye to jare kon muni Pak? Ah, Pak mbok basa kok ae kaya ngundang kaya dijak ngrajang apa wae. Iya. Wis kek bawa apa bawane? Nggih, Banyuwangen to. Banyuwangen. Gerajakan? Pulang ngandung-ngandung? Gelang alit napa gerajak? Napa? Ana sing arep muni gelang alit dadi gelang ngandung-ngandung. Nggih. Gerajakan? Ya, gerajakan. Oh, nggih. Dibawani gelang alit. Ya, dadi main komplit. Monggo. Mambiat mayun Sowarane kurang nyeter. kok nyeder? Lho nek Banyuwangi iki sowarane Kok nek suwek piye? dijahit kok ya. Kayak tukang jahit kok rasa semelan. Ambing suwek. Ya? Kulino jahit apa piye kuwi sajake? Iya, kurang nyeter. Kaya ember borot Ora apa-apa, ciri khas Banyuwangi dhewe. Sinden Yojo ana ciri khase dhewe, sinden Jawa Tengah ana ciri khase dhewe, sinden Bali ana ciri khase dhewe, sinden Sunda ana ciri khase dhewe, sinden Banyuwangi ana ciri khase dhewe. Ora ana sinden Banyuwangi kok. Kaya black. Ya Mas, ora ana ning keras. Iya. Dadi ngenten iki mau. Baleni. Yo ge wis. Lambeku dadi nganu Piye? Kaya tambah ombo ngono. Ora apa-apa wis biasa ngono kuwi. Sak umuran kowe wis biasa ngono kuwi. Maksudnya? Ndasmu kowe. Maksudnya piye kok sak umuran tambah ombo? Ora terus ayo. Kah aku lho. Aku ya wegah. Aku gelem, Den. Mangga. Gending pelambiangan Nyeram bayi noswan bengok. Banyu. Pianyu wangi Wah, saiki mendhet. Kolon gunung wetan segara. Napa niku? Dintul-tulke ngono kuwi nek Banyuwangi iki ora. Ben ngapa? Ya ben apik kok, ben persis kok, ben ngopo, ben ngopo. Ngel banget kok. apik. Nek apik dintelke ngono. Heeh. Hah? Heeh. Kelana
kuwi. Gak kaya kirek ya. Agene krasa. Agar tak lokke. Iya. Ning pancen ngono, kowe delok nek penyanyi Banyuwangi kae. Nggih. Sing dereng iso e. Yo. Isih Jawa. Ajar. Lar lan kidul alas angker. Nah, mulane belajar karo pentas ngene iki. Kang kalih wiyat lewiat Kang kalih wiyat lewiat. Jos, wis pertahankan. Blambyang. Wes sesuk tekan kene tenan lho iki lambene. Apa ya ora kok ya. Lah Ya duga-duga. Heeh. lah nek kanten niku tekan mrenges dadak mrenges tenan nih. Ora iso, kuwi tetep iso. Kuwi swara ora swara cangkem kok, Din. Swara gulu. Blam. Kula dadak anggo niki. Apa? Dadak ngene-ngene. Dadak dijembeng sithik. Oh. Ya wis ben. Lah piye? Mah aku omonganmu iki. Ra kulino jembeng. Iki omong jembang. Lah nek ning ditarik, ora kulino ditarik. Diambake. Diambake. Ah. Cok ngambake ora? Lah, aku gila wis-wis. Napa ya? Sing eneng mesti. Heeh. Balam biangan balam biangan. Ya, mangga. Gerajakan Banyuwangi, yuk. Gerajakan Banyuwangi.
Sip tenan. Ndelok le ngeber Tatin kaya mentrok. Heeh. Ming megal-megol tok. Ya ora apa-apa. Kudune nek kiringan kaya ngene iki mau ki semangat le joget ki biayaan mrono mrene ora ming weke. Ya wis ben ora apa-apa. Ya karang ya awake lemu, ya dadi ya kabotan wis ora masalah no. Ya. Matur sembah nuwun saka karo Mbak Tatin ya. Heeh. Ya arep ngaturke sapa meneh? Jejere nok. Kono lore. Lor ngendi ngawur? Kono ngendi to? Ler iki, Pak. Ler mudhar ora kowe bener aku saiki. Ndene bola-bali cethuk.